Oke teman-teman, jadi hari ini kita update lagi. Lah iki sing takok apa? Sisik pilih model terbaru lah iki delok dhewe. Tatane bolong-bolong seperti ini. Iki model terbaru teman-teman, soalnya kene iki anak patrane. Lah iki ya tak cat iki koyo patrane nggone jamang ngono kan teman-teman. Terus iki grenjengan. Lah ini pakai grenjeng emas. Cuman ini belum tak clear teman-teman. Jadi setelah digrenjeng kok lagi tak clear. Jadi grenjeng iki di dalamnya clear teman-teman. Nah itu untuk belakangnya hitam, terus ki anak sumpingnya juga. Nah iki kok sumping ngopong ini mahkota teman-teman. Lagi ada mahkotanya seperti ini, terus anak kupingnya. Lagi kupingnya juga model terbaru teman-teman. Lagi lo delok dhewe. Lah seperti ini. Iki juga anak patrane juga. Lagi lo delok dhewe. Lah nek ning padangan seperti ini kuning tok, tapi nek kena lampu kalian lihat sendiri. Lah iki ngebior-ngebior seperti ini. Ini juga belum clear-clearan. Soalnya iki pesenane iki karo sing Jamang Ganesha kemarin teman-teman. Lah iki sisik pilih iki 3 sub. Gandengane iki lho teman-teman, apa? Jamang Ganesha ini. Nah, jadi ini sisike tak bikin berbeda iki model new utawa model baru ya teman-teman. Kok nek pomo enek sing pesen model nyarneh juga bisa teman-teman. Mas gawe no model anyar, model sing beda karo kancane lah ngono juga bisa teman-teman. Terus ki di belakang aku nggarap apa aran barongan karo macanan. Lah kita bongkar teman-teman, macanane iki karo ngrendo barongan ki baru jadi. Soalnya tak tinggal iki teman-teman lagi. Iki ukuran 23 kembar 6 teman-teman, ki kayune cangkring. Lah iki nek batu akike delon anak batu akike seperti ini teman-teman. Nah iki ini kembar 6 teman-teman, ki gandengane sing Jamang kembar 6 burine wingi lho teman-teman. Lah sumpingan kembar 6 kuwi. Terus iki lah iki pesenan Lampung klasikan. Ya ora klasik teman-teman, apa semi klasik ngono kae lho. Lah iki masih pesenamu sudah masuk di chat ya teman-teman. Lah iki ngisorane. Lah iki sik kowotor iki. Maksudnya sik kecoret-kecoret teman-teman. Terus aku ngarep ngrendo ya teman-teman. Sik tak gawane mengguri teman-teman. Apa nek ngarane grendone. Untuk gocalane iki sik kuasar teman-teman. Makane iki arep tak grendo iki gocalane panjang banget. Nek karepku arep tak ketok segini. Lah iki segaris ini. Cuman kok kendekan ora ngono lho teman-teman. Jadi ya wis tak panjangno seperti ini. Ku nek pomo wonge pengen ndek ya ben diketok dhewe ya teman-teman. Wediku kok kendeken. Makane tak bikin panjang seperti ini. Ini ukuran 20 teman-teman. Siung gantung masih kuasar iki soalnya urung diamplas. Iki pesanan Lampung nih gak salah teman-teman iki pesanan iki. Tapi untuk suarane masih sekecil ini atau suarane iki jan suwadu tenan. Delon tak onekno ae to, tak onekno rungokno ya teman-teman. Nek iso gawe anu teman-teman. Gawe handset. Jadi kalian nek ngrungokno suarane iki nek iso gawe handset ben koyo mak dower ngono. Koyo mercon ngono kae lho teman-teman. Jadi suarane seperti ini. Tuh. Saya tanpa tenaga teman-teman. Jadi apa nek nyaplokno ngene ya nggur tak duk ngene. Nek pomo aku nyaplokno nggih tenaga sekuat tenaga lah aku malah banter suarane. Ngene tok iki banter. Kita lepas dulu teman-teman ansele. Soalnya itu nek ora dicepot engko grendone lho ning ndi. Ketot mlebu teman-teman anakku apa ki. Grendone iki nabraki kancane teman-teman. Soalnya kan sing digrendo iki jerone iki. Lah sini iki grendo iki kebanteran dek ngene kenata. Akhirnya tak dempul. Lah iki. Tapi nanti hasilnya ya tetap halus teman-teman. Masya dempulan ini iki nek ning nggonku tetap halus kayak muka saya ini. Jadi ini bawahnya ya teman-teman. Nah ini bawahnya ada
kulone utawa telalene apa ngene iki sungut teman-teman. Lah iki nek sungute seperti ini model new teman-teman. Ya ora baru cuman diperbarui ngono teman-teman. Asline model-model ngene iki lawas ke zaman ra enak iki. Cuman yo ngetren nah ngono akhire ngene iki kabeh teman-teman. Lah iki. Terus ki belum patrane. Iku kecil banget teman-teman, ukuran 20 ki lambene apa nek ngarani iki. Lambe RS ngono ki lho teman-teman, klasikan terus ana bendole tengah ki. Bendole kaya apa ki nek ngarani. Yo mari ketutuk lawang ngono teman-teman. Jadi nek lambemu mau wabrak cagakan ngono kan mesti bendol tengah ngene teman-teman. Lah kaya ngene iki. Nah iki berarti lambene ketutuk lawang ya teman-teman utawa ketutuk cagakan. Mumpung utek-utek grendo teman-teman. Jadi sekalian kita bongkar macanane iki. Delok. Macane sakmene gedene. Iki sing arep nyokot ki sapa to? Jadi ini kayu waru teman-teman. Cuman modelnya delok bayah gede iki nek ndas kowe cara tak gawe segini teman-teman. Lah iki lho. Iki bisa tak buat helm ini juga bisa ya teman-teman. Lah iki lho, gede iki ndasku mlebu teman-teman. Iki nek tak jelokno ra ketok. Ndasku ra ketok ngene iki teman-teman. Jadi ini besar banget untuk macanane iki. Karo wonge ngongkon nyilikno. Tapi iki rondo ekstrim teman-teman. Mergo iki nek kan wis cilik. Lah iki lho teman-teman. Apa nih? Untuk kedoane kan wis tuwipis teman-teman. Lah iki piye ampriye iso cilik meneh. Soalnya kan iki karo wonge kok nipisi, ampriye ngikek kayak punya saya yang kemarin. Terus iki ne untune iki. Lah iki diganti teman-teman. Iki untune ora dibikin lincip-lincip ngene iki. Untune dibikin rondo ngotak ngene teman-teman. Lah ngene. Jadi untune kayak gini lah ngene. Jadi untune iki ora lincip seperti ini. Cuman ki ndase gede ngene jenis sapa arep nyokot ki bongkotan kayu teman-teman iki mbuh sing garap sapa ae to. Tapi ki jerene ki bongkotan kayu ki tungkele kayu sing bawah sendiri timbang gua gawe macanan iki teman-teman. Tapi nek sakmene gedene iki yo dicokot ngene ugil-ugil ngene teman-teman ndase iki. Ndase ae dhewe iki lho teman-teman ugil-ugil ngene. Mas digawe salto ki jelas pretel kabeh untune awake dhewe ya to. Soale iki gede teman-teman. Ning kamera iki mbuh ketok sak pira, tapi asline iki besar banget iki ya berat banget. Iki bayah bobote sak barongan teman-teman iki. Jadi nanti kita bongkar iki irunge iki pokok bongkar semualah.
Oke, sudah selesai teman-teman. Jadi sesok langsung masuk ke pengamplasan ya teman-teman. Nah, sing amplas ini cacah teman-teman. Jadi bukan saya. Nek bar diamplas terus diplamer, lah lagi tak tuwatai cilik-cilik iki lho teman-teman. Lah iki patrane ini lagi tak tuwatai. Jadi ben ora ketutup plamer ya teman-teman untuk patrane iki. Kecil, jadi nek gawe kecil-kecil ngene iki aku ora iso teman-teman. Jadi yang ngene iki. Ya nek ukuran 22 ke bawah ki wangel gawe ini. Pemenah gantung ini. Penak-penak ae ukuran 23 ngono kepeh jan muarem teman-teman. Aku nek gawe ukuran 23-an munggah peh apik teman-teman. Tapi nek gawe ukuran di bawah 22 pemenah gantung ya sing iki lah teman-teman lha iki. Ya meledut dulu to. Jeru-jeru ya teman-teman untuk tatane iki. Menisan kita grendo iki teman-teman. Kucingan semi klasik ya teman-teman lah iki. Masih lakaran ki siung gantung teman-teman. Jadi siungnya iki bolong. Lah iki. Cuma belum jadi yang ini iki. Modelnya malah kayak kotak ya teman-teman. Jadi saya nek nglakari kucingan ini sowoko rangger pokok dadi ngene teman-teman. Pokok pantes semua. Samparan lakumu Ripakno kangenku Isik setya nunggu Dino Minggu kanthi sasi Opo ngangkani Opo kowe ngerti